Awas menek. Hei, ake, ake. Woi, mandor ake. Mas Agun kuwi. Mas Agun akeh banget iki, sensasional. Apa iki, Mas? Ake apa iki? Ya, iki kita hari ini bahas ake dulu, guys. Iki apa, Mas? Jenenge, Mas? Namanya virus. Virus sapir. Sapir. Cupung. Oh, cupung. Kalau itu cupung hitam. Sing gone Mas Yen. Iya. Tenan, tak coba dulu ya, Mas ya. Oke, endi? Cupung endi? Oh, oke. Ini dimaksud itu. Oh, ini iki kecupung. Yo, iki cupung. Iki jenenge siam. Oh, siam. Iya, iya. Iki iki. Nah, cupung. Ana kae. Combong. Oh, combong. Oke, okay. Macam-macam. Orangnya sombong. Iki ternyata nang kene do mania akeh mantap sing gurung Mas Andi gede. Mantap. Jakarta. Ngopo? Saya pakai. Eh? Bahasanya Jawa. Lah terus? Kalau orang Jawa itu harus pakai gelang. Mergane? Pakai Jawa, Pak. Oh, no. Kowe wong Jawa apa wong Indonesia? Aku orang nggo gelange, ora duwe iki, Mas. Bagi siji, Mas. Berarti jenengan wong Amerika. Lah ndi ora ono kok kene. Sitok, Mas. Lho, nganggo aku. Lah jenengan lagi apa iki? Apa iki, Mas? Iki cubung sumur. Delok-delok ta. Oh, cubung sumur iki luar biasa iki. Wah, seguyu. Mas Lukas iki, Mas. Yes. Kita mau bahas akik sikik lur, sebelum kita nonton penumpangnya telu limo, kita mau bahas akik bersama duo mandor Mas Anu mau Mas Anggun mandore Budiman dan Mas Yeyen mandor banyak bus. Ini dapat penumpang nih, si Ferry ini. Wah, ini Purwokerto ini. Pak Andi. Wah, kebak Pak Andi. Sensasional Purwokerto ini, Bu. Mandor Yayan membantu memasukkan barang ke bagasi. Mantap. Bayani. Ora parkir itu ya, bablas. Wuhui. Neng di, Mas. Neng di. Oh iya. Hati-hati ya, Mas. Nek Mas Jati nganggo akeh ra? Akeh pundi? Akeh pundi, Mas? Jawa mesti do nganggo. Endi? Oh iya iki. Iki apa, Mas, iki? Jenisnya apa? Ujung macan. Ujung macan. Oh. Jungkruk. Tenane. Dan mek. Aku sok ya tuku lah. Asik, Mas. Masuk. Aku sok ya tuku lah. Koncone do nganggo akeh kene ra. Koncone nganggo akeh kaulah. Tase yo gaul. Eh neng ndi kae? Mas, lihat akeknya dong. Endi kene nonton lah. Hop. Ha iki guys, akeke paling apik dhewe iki. Mereke apa, Mas, iki, Mas? Jenenge apa jenenge? Sumber Kencana. Nah, terus Sugeng Rahayu. Mas ngapusi. Kayak ahlinya akek malah. Mantu. Iki baru mandi langsung andukan gitu. Sedoyo ya, munggah. Coba ya. Eh? Ora lewat. Lewat ora. Wonge wis munggah kok. Ending video dari pembahasan akik tadi nanti tak bahas lagi. Akiknya Mas Deni iki belum tak bahas. Engko tak bahas meneh akike Mas Deni. Soalnya mau urung tak video ya. Biar budal iki. Penumpangnya full. Wah, sing arep sing ayu pisan. Wis. Sensasional. Penumpangnya buk. Kan ngarep. Sensasi.
Sik. Berisik tenan. Di Mas, akeh ndi Mas? Akehmu ndi Mas? Delok Mas. Iki jenenge apa Mas? Bacan. Bacan. Nek bacang ke panganan ya? Oh, ayo. Nek iki kacang. Ora bacan iki panganan ya? Nek iki anune wong Jawa. Apa iki? Iki saka gone keturunan ya. Nek iki saka Sri apa keturunane si Sultan. Oh iya toh? Wah, luar biasa. Tenane? Wonderful. Oke, masuk. Makasih ya info akeknya ya. Sesuk tak tuku ben padha. Oh, ngono tuku 500, regane 500. Nek ono, wah nek iki ra oleh. Oh, nek iki sing sijine? Foto wae. 500. Bacan. Wah, edan sensasional. Larang ya? Wah, nek wong seneng ya larang. Oh, iya. Siap, siap. Makasih ya Mas infone, Mas. Wong sing ora seneng tambah larang tenan. Oh, kok iso? Lah yo ora seneng. Oh iya. Oke. Makasih ya. Nah iki mau Mas Anggun regane piro Mas? Murah. Ini yang paling piro Mas? Lumayan ini. Berapa Mas ini? 1 juta iki. Iso kuwi kertas apa? Heh? Batu mulia. Lah iya regane piro Mas iki Mas? Iya. Nampak lah ini kakak. Atenane to ah. Nah, paling elek-elek yo. Oh, siji punjul. Siji setengah tekan. Tapi ini cuma kenang-kenangan. Oh, kenang-kenangan. Dari orang. Oh, pai. Mantap. Mantap tengah. Oh, adoman, Mas. Sampai nang kono. Dulu, Mas. Oh, oke, guys. Oh, nek kuwi apa Mas jenenge, Mas? Kalimaya. Kalimaya. Iki larang juga iki, Mas. Ya, lumayan. 1000. Oke. 1000-nya ada. Oh. Oke, mantap. Itu info terkini dari perakian Terminal Giwangan. Yang punya ake dan kira-kira bagus nanti saya beli. Oke, thank you. Mantap.